Seneng cerita cekak Jawa, katresnan kuwi ora mung soal rasa. Ana cerita, ana sakit, lan ana piwulang. Kabeh ana ing tembang katresnan. Sing lumpuhake bondo ngira urip bakal langgeng, ati kebak rasa ngengrangsang, ati malah saya garing. Sing ngoyak kursi dur lalien kursi mung disilih, suarane saya banter nanging jenenge saya